Gabos, ayo si Gabos. Wah, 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 wah. Mbak Luna Maya kejegur blumbang, haye si kakak Babatono Pangeran Suntil Laksono. Allah Allah ya Allah. Babatono Pangeran
Suntil Laksono. Allah Allah ya Allah. Pangerane paring sandang, paring papan, paring welas. Oh iya. Wes luweh, yang nonton aja. Yo lanjut. Kondusif ya, kondusif. Bapak Tono Pangeran Suntil Laksono. Allah Allah ya Allah. Bapak Tono Pangeran Suntil Laksono. Allah Allah ya Allah. Pangerane paring sandang, paring papan, paring welas. Oh iya. Jom. Allah ya Allah.
wis rahin sengrengene sikat kang. Fire!
Iya, iya.